Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara terus gara-gara Kang gara-gara. Apa to pertandane gara-gara? Heeh. Senengane iki. Soan ana dusun padukuan ya kuwi padukuan ing padukuan 13 Malangan Sri Gading. Heeh. Acarane apa Gang acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Iya bener wayangan. Merti dusun utawa bersih dusun ya heeh. Wis pokoke mau wis kabeh dikandhaki ning ngarep ning nggon limbukan. Heeh mau wis komplit banget. Iki ya catetan saka bapak-bapak panitia dadi wis komplit. Heeh. Wis ora ana sing keri, ora ana. Saiki kare seneng-senenge mergo iki wektune ya wis ngoyak banget. Kira-kira wektune mlaku 180 km per jam. Dadi banter banget, heeh. Saiki karo nilai pamundutan mbok menawa isih ana sing ngirim saka HP Gong. Heeh, tak tilekane. Kadang ya HP ku anyar dadi lek ku mencet ya rada angel iki. Heeh. Wah, iki wis ana kang ning ati diseragenke sing nyekar Mbak Ika. Tali asih tak transfer rekening Mas Gunawan 500 le. Oh nggih. Saking Pak Putra Degari Gino Baladewa. Nggih. Terus lho iki sapa iki mbek aku iki? Oh wis ding. Terus sing karo nyidam sarine mau, heeh. Ayo sing di apa jenenge? Wis sandang menggok pelok iki. Ya. Sandang-sandang menggok pelok e, heeh. Di anu sesuk gawe gender minir. Dadi nek apa jenenge odo-odo njuk njalukmu minir terus, heeh dadi inovasi baru lah minimal lah. Karo gawe sesuk demunge gawe telu sing siji minir ngono kuwi. Pokoke sak karepe dhewe kah. Aku ya wis pusing aku. Ora slendro ora pelok ora ono sing pas cangkeme. Ya ora apa-apa. Karang ya wis kulino to, Gong. Heeh. Aku kan nek nyanyikan lagu pop. Dadi pop ki kaya pop es ngono kan lho. Tegese lagu-lagu Bohemian Rhapsody ngono kae. Wah. Lagu apa kuwi, Gong? Mbuh. Aku ya ora paham. Sing penting nyanyi. Heeh. Saiki menangkani pamundutan sik dhisik, Gong. Ayo sak lagu ki ya apa sik ngono ora langsung apa ya kutut manggung sik ya ora masalah to. Heeh. Engko angler, Gong. Ora masalah. Ora maksude ora angler ngono lho. Heeh. Ya sak kutut manggung ya. Wis jam 2 lho iki. Ora apa-apa, santai wae to. Apa nganu jujak reruk? Apa? Jujak reruk. Jujak reruk ki kae lho. Rujak jeruk. Oh, kuwi heeh. Slendro ki. Pelok wae, Ding. Slendro, Ding. Senengane nggo dolanan. Ayo ben rada gayang sithik lah. Minir. Aku arep ketrucut muni minir, Mbah, ngono ae. Ayo Mbah Bungke. Cocok kae. Sidane apa slendro kutut manggung sik. Sak kututan sak manggungan lah. Men seger sik, men fit awake. Heeh. Kutut manggung kuwi tetep Mbak Ayu ya. Heeh. Wah, dikeploki saiki. Wong umurgane kae iki wis kan was-was. Was-was nek mengko arep turu njaba. Heeh, ndak ngut dikancingi. Njaba lu tenan aku. Nek turu njaba ki sok nekat lho, Gong. Nekat kuwi ya. Etok-etoke turu njaba, mengko golek guling, krukupi kemul po sarung ngono kae, wonge lunga. Mbung idul, mbung ngalor. Pongulon. Nyang serandaan. Ngopo kuwi truk nang kono? Mbah aku ora ngerti kok. Aku ya mung
nyalurke omongan. Saka sapa? Saka Mas Janu. Nek Mas Janu kuwi jane rasa digugu kok. Nek rasa digugu kowe engko ora lucu. Oh iya. Iki wae aku ora ono masukan ora lucu lho, Gong. Gong, Truk. Oh, ora apa-apa. Sak kututan. Sak apa jenenge kutut manggung. Oh, ning aku saiki ngingu kewan lho, Truk lho. Kewan apa? Ngingu guwek aku saiki. Ngingu guwek. Heeh. Nek tuku ning pasti. Pira? 30.000. Tak tukoke jangkrik 10.000 to. Tak tutupi apa akuarium kae tak tutupi kertas. Kae kancaku kae boyone kae nguripke kipas banter banget. Tak tinggal turu dikuyuk jangkrik aku, Truk. Biar jiret tok. Jangkrik iki iso liwat nggon tangan, nggon weteng, nggon rai barang liwate. Terus kasurku tak biak ngono kuwi jangkrike do petrut. Ra gelem ngresiki wonge. Ha ya wis kaya ngono kuwi sesuk blend wae, Kang. Kejem lho aja mesakake kowe. Kowe sesuk ki tanggo jaga-jaga tanggo tambul. Ha ya wis gek nganu, apa jenenge? Kutut manggung. Heeh, kutut manggung. Iki aku karo blangkon kuwi anyar lho, Truk. Rong dina iki tanggo nganyari lho iki, Truk. Sesuk terus tak dol. Nek ora ndedit terus tak dol. Aja ora ngono kuwi. Iki kowe rung nglunasi to, Gong? Urung. Lah lek ku gawe pas ra duwe-duwe to. Wis bisa nggih Mas nganu sareng kalian sik setunggale. Sekalian bijang lunasi ngono. Nggih Mas, mboten napa-napa. Jebul dibanjeli karo kancaku. Wong apik antenan kok. Lah kae watu-watu kae. Wah, karo wingi pas awake dhewe sowan mrene iki terus saka bapak-bapak panitia iki ana sing request ana sing nyuwun nek kancaku ki sing kuwi diunggahke. Jenenge Mas Reza kuwi kudu munggah. Wingi wis saka bapak-bapak panitia ana sing nyuwun dadi kudu dipinangkani. Wis kutut manggunge mengko sik aku tak jagongan karo kancaku. Lah kutut manggung mengko setengah 4. Diunggahke disepoti-sepoti sak-sake kae iki apa-apa doyan kok. Apa-apa mlebu kae sapa-sapa doyan kok kae kok. Kae jajaran to karo wong lanang kae bahaya lho kae jancane kae. Ayo Mas Reza munggah Mas disepoti kanca turuk. Munggah rene sa. Nganggo mic Mas Reza. Nyepeng mic. Lho malah nyekel tangane Mbak Agnes, kok kurang ajar to. Mboten kok. Senengane kok. Pripun kabare Mas Reza? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih, iki Mas Reza niki dalang ya niki. Dalang saking Pundong. Amin. Sesuk sida wayangan ora Oktober. Insyaallah pangestunipun Mas. Tanggal pira? Dereng kantenan. Lah to. Menika pangestunipun mawon. Nggih, heeh. Jare Agustus ning yo gagal. Heeh, Agustus gagal, jarine September gagal meneh. Gagal meneh. Terus Oktober iki. Yo rencana yo gagal meneh Mas. Paling ya yo gagal meneh. Sidane arep ngopo ketoprak apa piye? Pripun? Mas. Nembang-nembang nggih Mas. Sak lagu ah. Oh. Nene iki yo wingi yo Ajeng diberkahi Mas Keswane minjang niku. Oktober. Heeh. Ajeng dikendangi. Wah lah iya pengendang top ya iki. Nggih, alhamdulillah. Top Marco top. Seneng aku. Menika kula kedawan napa Mas menika? Nggih kedawan supados pecah Mas. Pripun? Mboten kedawan supados ngusungi debok. Wow. Nggih. Mboten manganu Mas, nembang-nembang Mas. Sak-sak nggih anu. Ki nek kesuwen kok selak tak tudang. Nggih, nderek Mas. Ya ajeng arep nyanyi apa Mas?
Apa duet? Oh diduetke malah gayeng iki. Diduetke. Diduetke karo Mbak Cimuk. Sing Biar mu ben ilang. heeh ben seneng lah. Mas Rezaki ya senenge sing kaya ngono. Mboten. Ora mboten mbok ora ngilang-ilangke, ora mboten-mbotenke. Lah dadak pupuran barang. Wih lah. Wis dadak nggo parfum. Wih lah dalah. Lah kok dadak ngletak lipstik barang. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Ini ngerencang ini ki ndak lucu. Mesake kesuwen jomblo kancaku ki. Nggo conto. Nggo conto nek. Lah apa itu malah klothekan Yamin iki malah apik banget. Waduh, Ngopo Mas? mboten Waduh ki napa-napa. ngopo? Nggih, pinanggih malih, Mbak. Nggih. Wis lah kok pinanggih malah iki apa wis tau Wih, lah. ketemu? Kerep sak panggung, Ci. Lah niki lenggananku lho. Oh, lah ra ngono. Lah Ra ngerti to kowe? dadi iki cetong. Mangkate jenengan. Ngono Sehat to. to, Mas? Pangestunipun, Nggih, Mbak. amin. Nggih. Ora kowe saiki petugas anu po? Petugas kebun binatang. Kula Oh, mboten petugase ning kewane, Mas. Oh, alah lah ra ngono. Nggih. Lah niki gawa kewane ta, Mas? Pripun? Kewane anten sik dibeto mboten? Mbok wonten. Pundi? Lah niku. Heeh. Nggih. Niki ajeng nembang napa, Mas? Derek, Derek, napa podang derek. kuning mawon? Oh, podang kuning. Nggih. Oh iya ampun tenan ya. Derek mawon. Ya podang kuning ya ora apa-apa. Nadyan wujud mung peksi. Oh ya apik tenan to suarane. Suarane. Kanjiane ya. Tesih sinau nggih, Pak, ampun di. Pun. Jas. Hagawe talining pronto. Monggo gentosan nggih, Mbak nggih. Wilang ngejak gantian barang. Nggih gentosan. Omeng lagi sedilit kok gentenan ki. Halus manis ton atine. Ora apa-apa ngejak gentenan, sing penting ora ngejak gentenan kathok, lobok mesti iki. Iso ngurompi. Iso nggo rompi. Monggo. Blocking to iki. Oh yo monggo. Ra wedi to, Mas? Mboten kok. Nggih. Aman kok aku ra nyokot Oh saiki. nggih, kula sing nyokot biasa. Le nyokot piye sale nyokot? Le nyokot piye? Mbuh. Allah. Aup. Ojo lho iki sik bocah to. Nggih, tesih. Lah niku bocah we Kalian- lelenge ra jamak-jamake, Mbak. Mboten. Jane yo rada beling kan. Beling banget. Ngalang-alangi aku le beling. Neng meneng. Masa menggan kala lana. Yo, saiki gentenan Mas Reza. Golek isi podang kuning. Wah, apik tenan. Mbak. Jil-jilan kok. Sapa cakepane? Ayo. Supen. Iba bunga ing atiku. Yo ngene iki lho. Monggo Mas. Monggo. Walah. Juragane. Juragane njaluk kopi to. Heeh, njaluk diladeni. Monggo Mbak digongke. Adoh banget nek kon ngegong rono dadakan. Tembange menika lho Mas, tembangipun. Oh, lah ra ngono. Wong aku gong kok ya.
nyanding bisa dadi Mas Gading kadose blangkonipun ninggal nggih menika. Iki sesuk gampang tak saure ngunamu ki. Mboten kok kula iki anu sae ngoten lho diagem menika jan wangun. Iki sing apa jenenge banjur lho aku bayar ku ya Mas Resa iki saking apike ya to. Amin amin nggih. Iki nek aku ora ndedit ki ya tetep ora moro engko nek aku ndedit. Nek iso lali nggih. Heeh. Ora nek Mas Reza ki biasane aku ora ndedit tetep dijaluki ya. Oh, dadi aku dadak ngedol sesuatu. Apa kuwi? Ya Reza ku tak dol sosok ki. Oh. Mboten payu Mas. Ora payu apa pisan? Mboten. Ya wis. Mosok ora payu to. Lah apa ya nyelawe-nyelawe ra payu sa? Sopo sing arep tuku? Masok tuku. Yo Mas. Mas Gading. Oh sampun to niki. Nuwun nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Nggih, nyun pamit. Iki gandeng iki mau lagune ora ono sing nyuwun dadi ya ora ono apa-apane. Mboten Mas Reza. apa-apa. Mboten apa-apa, pun Nggih. biasa mboten enten apa-apane. Oh nek karo Reza ora dine apa-apa. Mboten, Wah. kadang kok ditinggali KTP kula iki. Buat Oh lah rak mulane KTP kok rong gawe kok aku. kartu pelajar biasane. Nggih, kartu Mulane kok pelajar. aku tekon kartu pelajarmu nek disa. Ora tak gawa keri ngono ki senengane. Padahal ten ngene kula niku. Walah lah rak ngono kuwi. Ajeng ke sekolah, Mbak. Hah? Ajeng ke Lah sekolah. niku arep tak ijolke ora iso, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Sami-sami. Sampun, Ora aku ora matur suwun karo kowe engko sik. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Sami-sami. Sampun Mas Gading. Dereng. Oh nggih. Dereng terus gara-gara tetangkep kan sing rada suwe kok. Nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Reza nggih. Oh Nggih. nggih, sami-sami. Nggih lek medhun ampun medal mriku. Lah pripun? Menek mriku terus melompat. Oh. Sampun parang Mas. Nggih Gading. sampun matur sembah nuwun Mas Reza. Jan perbawane iki. Ayo. Gondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora. Minangkane pamun ta salajengipun nggih menika. Kangen ing ati. Apa nganu sik ndam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang keparing nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to. Sik nyedam sari iki, oh iya Ding, kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soalnya sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lho takon meneh. Dereng ngantuk. Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bubuk. Lah mbok iya. Bagong senengane. Lah. Kuwi iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoke lah. Mbak Ika, kangen ing ati nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Menika langsung. Langsung mawon mboten napa-napa mungkin. Monggo Mbak Ika, kangen ing ati Mbak Ika. Rasa nggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa tekon meneh. Kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya, ya langsung. Lah kok Mas monggo Mbak Ika, rasa nggo bawa ya. Senengake. Mas Wahyu siap. Bolake selap terus nek Mas Wahyu kuwi. Sampun matur mbak nuwun nggih Mbak Ika. Sami-sami. Kangen ing ati sampun dipinangkani saiki kari Nidam Sari. Heeh. Bawane Mbak Agnes dibawani gong dibawani.
Mbak Agnes bawa nyidam sari nggih Mbak Agnes. Nggih, lagi mimik Mbak Agnes. Heeh. Karang joget mau nyuara gong ya. Ngelak to ya. Heeh, aku ya ngelak. Dadi Pun melu. beto mimik dereng. Urang ya, Mbak. Niki mimik gen kula napa? Lah. Iki lho nganu. Lah tegese iki lak ya banyu putih kuwi to. Air putih. Heeh. Senengane kok kaya mangkono Air kuwi. putih niki lho gen kula. Air putih kok butek. Ya bening no. Oh iya, air putih iki ya warnane putih. Nek air bening lagi bening. Ayo Mbak bawa nyedam sari, Mbak. Monggo, Mbak. Duh wong bagus. Waduh, lapku kuwi bar kena salon pas kanggo ngelap lambe panas e. Asem kok. Mbak terus ki, Mbak. Ndak. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Suarane iki kaya ana autotune. Apa? Autotune. Autotune ki apa? Wah, autotune mosok ora ngerti autotune ki sing anu ka lho apa bener jenenge? Dienggo ngepasne swara, nada, larasan. Lha tuku nanti, Mbak? Kletikan. Kletikan ra ono apa-apa aku iki rono. Terus kanca-kanca durasi do ngantuk bar entuk amplop. Kok ngerti ya? Ngerti bae aku. Aku nggo sepion ya padaku. Aku nanti sangu sepion. Spion motorku tak copot tak pasane nggon aku kok. Umpamakno nahkoda tanpa prau sasatdara den pepatri ida
Wis mau Mbak iki, Mbak. Mbak pisan meneh. Apa nih? Lha bapak aku Wis dong siap nyanyi. rampung. Monggo Mas Gading. Macan iya, iya. Saya tak rada mundur. Nyanyi, Truk. Wis gong, heeh wis. Sah, sah. Ora maju meneh. Oke. Piye iki wis entek pamundhutane ya iki wis jam 2:30 yan wisan ya. Ayo karo alon-alon neruske laku, Gong. Laku apa? Laku prihatin apa? Lakone iki lho, Gong. Ha iya. Terus ya iki apa jenenge? Wis cukup tak kira iki semene iki. Heeh, ndak. Kok nek kakean ya ora apik. Heeh. Ayo do sebo. Sebo. Heeh. Wah, urung tutuk ya aku, Truk. Ya sebo kuduan. Ya. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa kae ya wis. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel kae. Ya awake melu nyaket sowan. Nganggo apa? Wis nganggo playon wae. Oke. Ya ayo. Gus Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturke panuwun matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk. Kakekne Semar bakal mbangun desa mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene. Uga bakal padha sabiyantu dadi para putra kudu melu sabiyantu. Ya Petruk. Wis salumrayen to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Hyai Semar tumraping negara Ngamarta. Ya Punakawan. Aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Hyai Semar. Waduh matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng, kowe kabeh ya sing kudu prayitna ati-ati merga
Saka pandugaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do praitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mlebutek banyu bening klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do praitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho, Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Pokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean ngenangi wadana remu-remu kalingan hang-hangang sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek branto kula ngadah ronte oladalah harcaka blai-blis lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti waladalah ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene padha jagongan ya tak kiri godane aku manjing ana awake Antarja iki lho kowe lah kae ngomong kae waduh rewone iki Dan Gus Ndara Antasena niki mau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca anti kleru alon-alon terus heeh aku ki panik kaget Gong gek nika sajake dijempalani terus lah aku morak ya wis kandha heeh sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun lah Kakang Antarja kae mbok menawa mau ki terus ngalamun sajake padu karo sing wedok sing nang omahe terus njuk ngalamun kakehan pikiran terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot wah Gong hati-hati lho Gong heeh aku ngati-ati nang aku ki lah terus niki pripun niki Den ayo wis kae ditututi Gatotkaca sejatine aku sengit karo kowe wis kawit biyen merga padha-padha ana Werkudara nanging kowe sing ditresnani kudune sing ditresnani ki Antarja merga aku ki anak mbarep mula aku sengit tenan karo kowe pantes ya mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo nek pancen kowe digdaya tangiya Gatotkaca
Kakang Antareja kae kasurupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun niki, Den? Saya santai wae. Menenga wae tak tetesane nganggo sungut kutang ya, Kang. Pun Kakang iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antareja. Ayo merga Kakang Antareja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antareja kae wis engko nek weruh Kakang Antareja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antareja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antareja. Ayo apa kowe weruh karo aku? Weruh nyoh Taparana. Wah, aku kira iso weruh kowe. Wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga karang kadempel. Sinambi nunggu dawuhe Ki Asman karo para pepundhen Pandhawa nggih.
rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila engganegara saketer kene tunga engkong ler pusing bini wanco Bapak toking ayam wono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha nang wilujeng sowan kula pabekti kula kunjuk pukulun ya wis ulun tampa karya bombong ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur pukulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca monggo kula ngertos yen Bathari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten Ngundarandir Bawana mriki. Lah niku jane ingkang dipun kersakaken kados pundi ulun Semar? Bathari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki. Saektine ulun mung kepengin ngelingake marang para Pandhawa lan kawula ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman, aja nganti lali marang bumine. Bumi kang saben-saben wis paring nikmatmu pangat wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi iku uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung ketang amung sarwa prasaja para kawula aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan rasa matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wuru wetu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten sapunika kula lajeng nyuwun supados Bathari Sri. Kula nyuwun supados Bathari Sri menika enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula negari Ngamarta, utamane para among tani. Murih saged kinayoman dening Bathari Sri iya Semar. Kaya wis cukup nggon ulun nyoba marang para Pandhawa, Bathari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marcapada maneh ngemongi para Pandhawa lan para kawula Ngamarta Semar. Permara reh manguswa yo ngambrang kati karunaning kaswase kaning marga lakon dasang kondo astrat mojo leng-leng lalu hangulati matur sembah nuwun pukulun dene sampun minangani panyuwun kula sedaya dawuh paduka pukulun badhe kula estakaken
Nanging lajeng babakan anggen kula badhe mbangun desa. Babar pisan kula nyuwun dipun ayomi Bu Kulun. Ayo Semelang Semar. Kulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone mbangun Karang Kadempel. Malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula ngamarta. Nggih matur sembah nuwun Bu Kulun. Dados niki lakone saged kangge lampahan tumuruning wahyu katentreman. Iya Semar mangkono. Salakon iso 3 3 lakon. Kang saka iku bebarengan Bathari Sri supaya mulih ning Ngamarta babar pisan tampan ana sarana kekuatan kanggo mbangun desa. Uga wahyu katentreman tumuli tampan ana Semar. Inggih matur sembah nuwun Bu Kulun. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.